lek ngaos, panjenengan lek ngaosna putra-putri panjenengan sampai tingali. Masih keturunane wali yuwa pribumi. Enten sing khianat. Atos-atos panjenengan. Dadi panjenengan kudu ngerti. Oh iku lho Mas. Turunane wali kok wali iki sampean dijak apa? Rekreasi nang datuk-datuke mereka. Datuk-datuk mereka di zaman dulu. Zamanipun Rasulullah, zamanipun para wali pribumi niki perangno negara niki. Niku mboten Islam. Sanes tiyang Islam niku khianat informasi Belanda. Lah kok saged dikatakan wali makom-makom sing enten wingkinge Masjid Jamek termasuk niku. Bongkar kula wanita roa. Lek utuh ancene wali, tapi lek mereteli mangap kari tangkorake sampai dikoroi. Sanes yang Islam. Buktine apa? Dalile napa? Nggih perilaku anak cucu sakniki niku. Sampeyan semprap piyambak. Budu-budu sampean nggih. Lah niku mongko menika panjenengan enten amalan sholawat niki lek di zaman singen oleh Allah dituliskan pemegang tali kerasulan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaman menika. Termasuk Nabi lan Rasul. Di zaman sakniki, zaman pun akhir digantos jenenge tok kedudukane insyaallah nggih. Sami tapi nggih secara akal nggih enten tingkatane. Zaman menika Nabi lan para Rasul, zaman sakniki nggih meniku wali pun Allah. Lah pemegang tali kerasulan niku Allah ingkang maringi mboten saged ditedhi, mboten saged dinapak-napakaken. Termasuk diparingi Kanjeng Sunan Kalijaga pada saat niku diparingi pemegang tali kerasulannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syekh Siti Jenar mboten terami. Akhirnya tersingkirkan. Sehingga wali niku kantun 7 tapi 8. Sudah ya? Kantun 8. 8. Apunten kelintu niku wau. Kantun 8. Setelah Siti Jenar tidak ikut nggih kelompok nggih menawi ngoten lepas karena kedengkiannya, kewaliannya tidak sampai kepada Zatullah. Siti Jenar tetap melaksanakan, menyampaikan, menyiarkan agama Allah, tapi makomnya tetap enten titik ba niku tempat ilmunipun Allah. Alif ana